kowe digdaya sekti kalintang jayaning meran. Ngaku kowe piye tanding bapa teng yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundamanik? Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundamanik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadai Kyai Cundamanik? Sing tawedene apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mergat. Nanti Antasena sing nyala. Nun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe munjuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegaring Sina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara iki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malela Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi durungipun Gandhik Malela menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa Kurawane sarta Ratu Ngastina kuwi wis padha ora weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase mung goleki Gandhik Malela Watucani kok dadak nyroya wong kana-kana. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, panjenenganipun menika dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenenganipun dipun dapuk pujangga negari Ngastina Panembahan. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil buntute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Darawati? Malah sampean luputi karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Darawati ning kondang Titi Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing undang kandung katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bungah. Wong liya sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Ning ngono Wisnu sing mapanane nang angganing Ratu Darawati mung goro, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negare atu? Raban suaramu wani ngiyas karo Kanjeng Prabu ngaring ngilani dadaring Prabu Ndarawati jeleh nyawang jeglaring jagat seming rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Ndarawati. Iki sesembahanku, aku Senopati Ndarawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Ndarawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, indak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Ngger. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir.
Sencaki melu wani nganu karo kowe, wani unek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sanggleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika sampun satrepipun, mau sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Nalendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kok ya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep perkosa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran ning negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek malih watu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk punggung ning negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayusuyasa, ora urusan perkara Prabayeksa. Arep iso mbangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Iten-ono. Setyaki, Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa, durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen, tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaton nyuwun pangestu.
Dimas Janaka wonten maring adhawu Koko Prabu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murina Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki? Boten Koko Prabu. Mangke mindak malih boten prayogi krana kula mawi petangan. Bapa Menemban Durna sampun nyala wentah kaliyan Koko Prabu Indrawati. Sampun tumindak ingkang boten sak mestinipun, sampun sak limaripun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki. Tumunten gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Nanging kadang Munjadipati ingkang sajake banget-banget nggone nganggep kelawan Begawan Durna kuwi sawijining pandhita ingkang ora nate keluputan. Inggih. Mangke dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Indrawati, kula kinten boten badhe kejalan pemanggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten maring adhawu. Tatanen para kawula aja nganti kasemyok ing ngaradan. Pun Kakang kundur ngedhaton sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka, budalna kang padha seba. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kyai Arjuna. Koko Prabu ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedhaton jeluk saking dampar kencana kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cethi manggung ketanggung Jaka Palororo ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawistingan saking mandura tindaknya Sri Naranata tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Bari purna sang nata arsa kondo Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta? Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampis Prabu Ndrawati supaya nyuwun priksa wonten pundi durungipun gandhek Malila Watocani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan, kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Ndrawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndrawati kula unek-unekke sing ngadu arep kalih kula dudu Nata Ndrawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndrawati. Lah kok ora ngerti sangkan paraning bilai Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Ngamarta. Krekel-krekel ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara? Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake barengipun Setyaki tadi palang Setyaki dundurke kula ping nadu arep karo Nata Ndrawati aja kula nyuwun suni prisa teng pundi gandhek Malila Watocani. Oh nggih kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang pun pokoke diketake Dipati. Nggih ngestoke dawuh Kakang Mremban.
Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durnahayu. Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene markaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parep. Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Ngamarta. Ah, kukut jagate negara Ngamarta mati. Wah. Biar. Wah. Hai, wah. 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 Hey. Antarja. Wah, mati kowe. Wah, waduh.
Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gendone. Mula aku melayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Weh, nek aku ya milih. Aku cok lah cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang kudu wani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Pakde. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning Kulawa liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus Ya belang olah kitang delo-delo. mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca lho kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok musuhe abot-abot iki. Pak Dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean. Yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati ngletak meguru karo kowe 20 taun. Wah, aja combong. Aja umuk. Wong kibil, Ngapa? Wong libil kibil. Wong kibil bakal kejungkil. sing dadi nyatane. Pecah dadamu. Nyo. Wis dan. Sing seru. Iki wis celo. Kok ora krasa. Sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek iki aku tok kon males tak antem pisan kowe mati, mesti. Jajal po. Kiwa. Kiwa semaput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekaning pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wis modal mbok ben, urip doyak-oyak utang kok. Modal ya ben. Sing gedhe pangapuramu ya Pakde. Ah, sing ngene pangapu tak ngapula. Aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakehe wis edan apa ya? Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh wis la ico. Waduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak titak. Citraksi. Nggih, Man.
Maju po. Mungsuhe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku ratri semenggaman. Amo susu Suramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipapandang sebelah mata. Mang tonton man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangkeng teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa mamang tonton. Labrake kabeh kan. Setyaki Dasar para nyata. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok kowe aja gembelo sirahmu gegleleng pacakmu ki iso ngalahke Kartomarma medha janji. Satama. Karo Durmagati toto kalahke. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati tenan kowe. Ayo. Amo Suramrata Jaya Mrata imbangnya padha-padha. Anggape aku iso tok timblis heeh. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu dhewe. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem apa? Nglakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Suramrata Jamrata imanyan pondo-pondo. Iki Raden Arya Citraksi. Kudus. Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Edian mboten kinten menawi Pak Citraksi dalu menika ngedap-edapi pancen. Sak ora-orane aku wis meguru nang ngene Makirot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Arep nyoba tangane Citraksi. Moyo tibano. Mati dening aku. Modar kowe. Sapa iki? Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang?
Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo perjalanan. Gosek ta. Wong maju perang kok seliliten. Dan. Hah? Malah guyu. Piye, Jeti? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tandang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh, aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur dengkulmu melocot. Yes. Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacandak rambutnya tendang jil kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang? Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula cies candak bangkaan kula bante kene ngebuk. Bruk. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-telete. Dene rasa. Tele-tele man kula. Barang kula niku awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng banget nyun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Ning riko ngomong, "Wes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bukteke. Nek nganti ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang bukteke nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang ora ngapus ya mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tenan Mas sampean dingengi man. Iya. Dangane mulih nang Plaza Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Belirak-belirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Isin aku. Jarene lho. Jarene apa? Jarene iki sing dijinggo aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayok kethok gulungmu. Maju tendang mutar.
Ora masalah tendang kok. Kuwi sidongku aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan ratatanan. Tuwekan. Ora golek dalan becik, ora golek dalan sesape nae dhewe. Seger man, seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun Kakang? Panos maning jajalan Sukertaning Bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nambani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki Balat. Apa lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane Ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lek. Iya. Jane sing tok ajab kuwi ngopo to? Jane nek ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng, nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sakmenika mbeto Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njeron bumi. Ngene Durna wis ora nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencang ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Iya. Mengko digawe srana bapak men jeleh le nglabuhi Durna. Carane Pokoke manut aku. oh iki ngestaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambles bumi nek Durna tekani aku tak ning burine Begawan Durna, Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaku aku piye tanding boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadahi Kyai Cundha Manik? Oh, sencake aja ngembelo sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming kuandamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangkah. Lho, kowe wani nadahi Kyai Cundha Manik? Sing tak wedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundha Manik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti Antasena sing nyala.
Wah. Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang. Banting. Digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting modar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu bakalan Durna diajar sapenake dhewe? Durna iki prita monyor-monyor kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awi karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bunge. Karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokjeng, ha. Kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Njotos iki mung kari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Mak Cilik Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Mak Cilik Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tuk sumbering perkara nganti dadi jalaran Mak Cilik Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu aku sampeyan ki pendhita kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Mak Cilik Setyaki gedene matine Mak Cilik Setyaki nek nganti bapak mateni Mak Cilik Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kingko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan kabeh mau sumberi saka sapa Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Werkudara! Werkudara! Help me! Help me! Werkudara! Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris.
Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara. Help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anak mulana ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Pancen karawitan Ngamarta ki apik tenan. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Ayo sambata welegane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara. Sopo? Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nek nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Setyaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek to tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko bancaan. Aku ngoyak Antasena, Setyaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dak. Mergane ora tak gendong aku engko kaya ngono kuwi aku gah. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Setyaki. Kowe mlayu mrono aku diajar Antasena. Aku ameng tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyen ya. Kelunyunen Werkudara. Es. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena.
mati dening aku wani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Wah, Setyaki Werkudara, Sekamburi Werkudara. Jaya. Wah, Antasena Werkudara. Aduh, aku tiba. Jaluk ngapura. Sengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane lek nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doyak. yo tau yae. Setyaki dhisik apa Antasena dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh kok. Setyaki tau yae. Oh ya saya. Antasena Werkudara, wis semangi Antasena kok kaya kowe. Antarja melu-melu Werkudara. Telat. Gatot Kaca. Setyaki. Antasena Werkudara. Antarja Werkudara. Antasena Werkudara. Setyaki Werkudara. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet mudar luweh. Keseron ora bapak mau ling banting nek mati tenan. Oh. Isih urip Dimas. Isih Kok ngerti? wong urip karo mati ki anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi. Rasah Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho, Gondhong blegudung swalu kembal Semarante. pripun Kakang Dono? Mundur sih, pancen mundur sih. Wong biyuk gumulung
Mangung sireng sata Kurawa gambaongke Berut layut sagung praratu Sang Swatama Werkudara Iya. Arjuna kula nun maring adhawu Antarja wonten timbalan pancen sengaja lancur Pandhawa nindakar parang ngadhep mung Antarja merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira Iya. nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa Werkudara Iya. gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu ana ing gawa Sela Mangling mula sawana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau Yo. Arjuna wonten maring adhawu munggah ning kayuwangan nyuwuna ngambil gandhik malila watu cali kelawan gilingan mas wondene Antarja manjing kedung tuntung sarana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malila kala nuwun ngestaken dawuh perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku jangkar bumi niki ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas Yo, Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu Prabu nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ingkang mapan wonten ing guwa Sela Mangling. Sinten ingkang gamadyan ing guwa Sela Mangling? Wonten wujuding Dwi Pangga. Ingkang gung ngaluhur hanggegirisi. Nadyan wujuding Dwi Pangga. Nadyan wujuding gajah. Parandening sak mangke pepethinganing Dwi Pangga, pepethinganing gajah. Krana klebet putranipun Siswa Sanghyang Bathara Bayu. Kadang tunggal guru dening Sang Bratasena aran Gajah Setubanda. Ora sajukana deng mapan wonten sak ngajenging guwa Sang Gajah Setubanda. Nalika semanten sineba sangganing para gajah wana ingkang kathahipun kliwat saking kawan dosa. Dadya bubar punang Dwi Pangga Dewi Mulat rawuhipun satreng nunggul pawangjeng Jodipati Raden Harya Werkudara. Weh lah dalah. Lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adiku tunggal Bayu. Iki Bayu panutup Bratasena. Padha kandirarja sak pratamu Yayi kadangipun Kakang. Yo pamujine Setubanda kakangku ndereng sambikala
Aku ngaturake sembahku katura. Waladala tak tampa Yayi, tak tampa gawe gedhening atining pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Bratasena apa to kang dening Sang Hyang Maruta? Nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku. Lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning Guwa Sela Mangling. Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa? Setu Banda kakangku. Werkudara piye? Nggonku kedarang-darang Prapta ana ing Guwa Sela Mangling. Sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Banda kakangku. Ya, bab apa Yai? Diutus dening barep kakangku ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawa ing Praja Ngamarta suwita marang barep kakangku. Mula aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja, yen to diutus marang Nalindra kudu ngrampungi karya. Pancen bener kaya mengkono. Lah wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa. Paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi Pendhapa Praba Suyasa ya Praba Yeksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira. Monggo bareng barep kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Praba Suyasa ya Praba Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur. Monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau. Setu Banda kakangku. Mula wektu dina iki nggonku sowan ana ing ngarsaning Setu Banda kakangku. Aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur. Ing mapan ana ing Guwa Sela Mangling kene bakal tak boyong marang Praja Ngamarta. Setu Banda kakangku. Ing Bremara remangus wamya ngambrang kati karunaning kasose yaneng marga memalatku iladal Werkudara Setu Banda kakangku yen satemenipun Kakang ora bakal lila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Jalaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata apa ora pun Kakang yang bakal nampa pidana yen pancen ana dukaning para dewa kowe aja nganti kelepetan dedusan kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara dosa lan cilakane bakal sandang aku ora bakal wegah yen pancen niatmu kaya mengkono pun Kakang ora biksa mambengi marang keparenging si adiku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur yen si adi kepingin boyong tegoren dhewe boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Banda kakangku.
wasantuk parila ingkang ngraka sang gajah setu bondo sigra manjing pepengeraning guwa sela mangleng wonten wujuding kayu jati pelet deket sembur ingkang ngagenge 7 prangkul parandri sak mangke Raden Werkudara sigra angempakake tirta rasa kundha eling-eling lamun dipun awatek wujuding tirta rasa kundha kekuwataning Sang Werkudara wuwuh 800 gajah jinandak ponang kayu jati pelet deket sembur binedol wani binoyong wonten negari Ngamarta